lajeng mawon. Oh nggih monggo. Nek lajeng ya aku tak nutukno oleh udut diajeng. Lah arep duit ya ora sida kok ya. Ora usah duit karo aku. Engko mung aku terkenal nggone Jomblang malah susah ora oleh mulai. Sayang. Nek iku gak apa-apa Mas, nek ngurine aja ya. Tinta ora doyan. Monggo Kang Mas, kadang yoga wonten imbang ngono katresnanku pun semanggahaken lumantar pro kadang SPJ dia production new megang tare. Bye.
sio-sio adoh saka negara sayuran bluro digawa nganti tekan